Sapa wi? Ayo Ponokawan kowe gelem manut karo Wadyabala Traju Tresna ora? Ora gelem manut mungsuhmu dudu sapa-sapa. Nanging mungsuhmu aku Adipati Yayagriwa. Aku buta sak perbata siwineming kowe. Oh, lah dalah pira kowen ora jam-jaman jaluk mati tak potang-potang awakmu kelakon penjang kamu. Manggriyen rasah manggriyen. Kula tak rembug perkara iki ora sah rembug-rembugan ora gaglak. Ah, mlayu kong. Nek ora mlayu modar tenan. Butane gedene ora jamak-jamak. Matur Ndara Werkudara apa perlune tro nek ora ngono ndak ora rampung-rampung. Engko aku sing matur Ndara Werkudara kowe ngeyohi lho, Gong. Ku ndak dikira ora ono seksine. Heeh. Nolea ta? Biar. Rono ketemu buta gedhe, rene ketemu sing tunggu Ndarawati, kadange Werda. Ki mesti engko, Bagong, Petro, kowe gawe rame negara Ndarawati anggap apa? Kowe derajateng Ponokawan gawe geger negara Ndarawati. Mene, loloi nenggara cangkemmu kowe. Nyus. Aku tamburi wae. Muni ngono tenan po? Biasane ngono kuwi. Nun ngapunten sinuwun. Jumeneng wonten ing mriki aku ndelok Ledo Perang. Petro, Nun, mlayu. Nun, mlayu ngopo? Ora kok ki anon to, Ndra. Kono ki aku iki ra krungu. Nesu tenan. Mlayu ngopo? Mengsah prajurit Raju Tresna sinuwun. Terus prajurit Raju Tresna janjane kula ora marahi. Ning sinuwun Stijo niku pancen nuwun sewu mulang sarak. Kula wis ajeng bali teng Jodipati kok prajurit Raju Tresna methuke kula Petruk Bagong dibonto tani Krincung Sile disiksa takoni Garutkaca lara tenan apa ora? Sing muni ngono to? Ndara Stijo dawuh kalih prajuritipun. Ya, Gong. Aku ora ono pas kuwi. Sing jingik nang ngarep mau sapa? Terus kok mlayu apa? Sing maju buta gedhe. Buta gedhe sapa? Adipati Yayagriwa sinuwun. Lho, nek ngono Setija ning negara Ndarawati iki nggawa prajurit pirang-pirang? Nggih. Nggih pancen mekaten sinuwun. Pancen leres mekaten. Lajeng kersanipun nek kowe nganti mati aku kelangan. Tantrimanipun Yayagriwa tak ajari. Estu napa? Iya. Ha niki wonge Yayagriwa. Krungumu apa? Goblok kowe iki. Bagong tak ajari. Muni ngono kok. Aku salah apa, Petra? Al-Fatihah Ujuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Petro, Padhararja sapraptamu Ponokawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebining Iladeni dumawing Nawang Towang sinuwun linepatna ing tulamanu. Wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumeng keping pangabekti kula kunju. Iya Petro ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Petro Kandung Bolong Padhararja sapraptamu. Pangestupun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung ngeden. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Petro Kandung Bolong Padhararja sapraptamu. Lho niku Ndara Stijo. Iya Petro. Kok lenggah teng Ndarawati sowan Kanjeng Rama. Weh lah ya syukur. Sing jeneng putra niku ngabekti karo wong tuwane ora kudu munjung ingkung gajah saben dina mboten. Ning wonten panjenengan niku kemutan kaliyan tiyang sepuh niku wong tuwa wis kaya dijunjung derajate. Bekti kula nggih Den, ya Petro tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih. Petro Kandung Bolong Padhararja sapraptamu. Sinten niku? Lho. Aku Samba, Petro. Oh, Ndara Samba ya ora ketok kaya. Bekti kula kunjuk Ndara Samba. Iya ya Petro, ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih. Petro Kandung Bolong Padhararja sapraptamu. Wah, kabeh mbageke. Wilujeng Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Ya Petro, prayogakna. Nun inggih Petro Kandung Bolong Padhararja sapraptamu. Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya prayogakna Petro. Nggih. Ana wigati apa Petro mangriyen? Niki mang bageke mengke nek nesu nguyuh sak nggon-nggon niki tenan. Aja njur wigatine niki engko ndek ra dianggep wong wo nek muring medeni. Iya lali aku. Wah. Ponokawan Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng nering Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Bagong, pangestuku tampanana. Nun inggih
kula pun dinggo jimat paripe dayanan ing kasantosan. Bagong Padaraja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula nggih, Den. Ya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nun nggih. Kowe iki sowan ratu kok nganggo training tok. Ora nganggo klambi, anu kentekan seragam. Lho, kentekan seragam nggih. Nggih nyuwun pangapunten wonten ing kaya ngenten iki arah wong sekeng, wong ora duwe. Sanane lah, sing penting slamet, sing penting sehat. Lah iya, lah nggih. Dipun sekecakaken. Yo, gadah lungsuran kaos. Ana ning Mandura. Ukuranmu apa? XL. Sampeyan M. Urung. Ning mesti to. Iya, nggih syukur. Lah kula ming takon kok. Lah iya. Bagong Padaraja sapraptamu. Nun nggih, sapa truk kae? Ndara Stijo. Kowe kok ora hafal to? Ora tau metu arang-arang kok. Pangestunipun Ndara Stijo wilujeng Stijo sapa truk? Stijo Gedhong Kuning. Udu. Stijo Gedhong Kuning ki rak dalang kae ratu. Oh, Ndara Stijo Buma Narakasura. Nggih, suwi mboten kepanggih nggih, Ndara? Iya, Bagong. Ya kula mangsa dolan ing Traju Tresna. Oh, siap. Wonten apa rika? Akeh werna-werna, apa-apa ana. Wah, kaya mbira luka. Iya. Omongane serapat ya. Mbira luka iki apa-apa ana pengen praon. Wis. Wanggri aku wis mbadhekake tekan Petruk tekan Bagong ki negara sing maune kebak tata krama, kebak tatanan dadi ting glece ora karo-karuan. Nggih. Ndara Stijo wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Ya Bagong, pangestuku tampan ana. Nun nggih, kula pundi nggo jimat paripe dayanan ing kasantosan. Bagong Padaraja sapraptamu. Sinuwun Ndarawati wilujeng. Lho. Sapa kae mau? Sinuwun Ndarawati to? Ndara Samba. Asale suarane padha. Akarang putrane kok ya. Putrane iki padha suarane karo bapakne. Oh, Ndara Samba to? Pangestunipun Ndara Samba Wisnu Brata wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya, Bagong, pangestuku tampan ana. Nun nggih, sangat anggen kali ndadosaken jimat Bagong Padaraja sapraptamu. Ngaturipun Ndara Werkudara ora ana. Ndara Sentyaki. Suarane padha sakene gawe swara ya ora padha. Aku Setyaki, Bagong. Ayo, kaya nek negara Ngamarta swara gedhe dhewe iki Ndara Werkudara. Wilujeng Ndara Setyaki. Iya, Bagong. Nggih, tak kira Ndara Werkudara. Bekti kula kunjuk. Iya, Bagong. Pangestuku tampan ana. Nun nggih sangat anggen kandhadhasan. Bagong Padaraja sapraptamu. Pati Udawa. Iya, dasar para nyata. Metu Jawa. Ngawur temen ora. Kowe kok karo Pati Udawa kok biasa to, Gong? Ha kanca dolan. Dhek nek dong panen ki mesti ngundang aku, Atur. Oh, ayo. Wilujeng Ndara Pati bekti kula kunjuk. Iya. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe. Iya. Pun panen wis. Kok ora ngabari. Panen apa nggih sampean? Ora udan-udan aku nandur telo, Bang. Wah, sip. Nek cara iki budin. Iya. Nek cara ngene kula telo. Iya, Bang. Tese mingkari gagange doyan. Kene ora patih tak ajak gelut lho. Lah piye? Lah wong kok mangan gagang telo iki lho. Maksude pikirane piye lho? Ayo wis ben. Bagong, wonten dawuh prayogakno ya, Bagong. Nun nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petro dalem. Eneng apa Petro? Sowan tanpa tinimbalan. Mboten saking kajengan kula piyambak kok sinuwun. Namung kula menika dapur dipun utus. Ndara Werkudara. Lho. Ndaramu njadi pati utusan kelawan Petro. Nggih. Lah eneng apa? Werkudara ya gene Petro. Nek Ndara Werkudara mboten napa-napa. Ning Ndara Werkudara niku sedih. Sedihe perkara apa? Pun wonten 3 sasi niki, 3 candra niki Ndara Garukaca niku sakit. Ndara Garukaca niku gerah. Monggo ora tau gelem didokok enten nuwun sewu tempat tidur niku mboten tau kulun. Nek didokok tempat tidur muntah-muntah. Wah, metu wabah. Dipangan iki. Apa, Tru?
apik kowe aku nek nuding kowe mesti apik kok. Oh ya syukur alhamdulillah. Iku. Ning nek dipangku Ndara Werkudara dipangku bapakne niku anteng, awake panas. Ha. Monggo Ndara Werkudara wis ngrawuhake para Brahmana Sewa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak gerai Ndara Garukaca. Ning kok mboten wonten sing mandi blas, mboten wonten sing iso maluyakaken sakite Ndara Gatotkaca. Tumuli kula dipun timbali Ndara Garukaca kalih bapak kalih Gareng kalih Bagong. Ana kawan sowan terus Ndara Werkudara paring dawuh. Wah, ngeten niku iki. Ora usah ditirokke. Sak jaman sakniki niku nek ora nirokke karo sing kongkon, mengko ndak ana tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Tegese apa? Undhaking pawarta niku upamane kidul dusun niku enten ula gedene sak jempol, engko kabar tekan tengah dusun wis ana ula gedene sak lengen, kabar tekan lor dusun ana ula gedene sak glugu. Kabar karo kasunyatan niku mboten padha utawa jaman sakniki disebut hoax. Mengkono Petro hoax nggih. Saman mboten sanirokke. Niku tembunge kula mawon Kresna kok muni hoax. Ora wangun. Iya Petro nggih. Sudaning titipan niku malah wonten bangsa mriki menika sampun dados adat budaya. Saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Ampun ngantos ana tetembungan kaya ngoten niku, mula pendak-pendak kula dikongkon sapa mawon niku ngendikane sing ngongkonan kula niku kula tirokke. Ya wis ora apa-apa. Lah nggih. Petro, ngoten niku. Sing diundang pertama kali Semar ndik. Semar terus matur. Enten apa, Ndara? Gatot loro. Terus Semar ngoten niku. Mbok dipresake. Juk ki apa? Semar dikeplak Ndara Werkudara. Sembrono kok Semar. Ana wong loro kok kon mresake. Lah iya lah sak banjure Semar, aku nyilih anakmu. Wah Gareng terus ndelik teng sarunge Semar. Sep wedi. Petruk Bagong kon mrene. Kula kalih Bagong maju. Terus ndaramu Werkudara ngendika piye? Petruk, dalem. Ora kongkon. Teng pundi, Den? Ning Durawati. Sowan Kresna kakangku, sowan Jeliteng kakangku. Kuwi gatose kandha nek Gatotkaca lara. Kresna kon rawuh rene kon tekan Jodipati. Kresna ora iso nambani Gatot, ora sah ngaku titising Bathara Wisnu, ora sah ngaku titising Dewa. Aja ngaku kujangganing Pandhawa, aja ngaku suwing para Pandhawa. Lan ora sudi ngaku kadang tuwa karo Ratu Ndrawati. Ngoten niku. Seksine kowe ya, Gong. Ha ta, Gong. Ketoke ora ngono ya, Mang. Kowe senengane ora kompak kok kowe mboyo kompak. Wong ki jujur. Mboten ngonten niku, Ndeng. Coba saiki Bagong matura. Ketoke aku kok percaya Bagong karo Petro. Ya minggat. Ayo, ke belakang. Tangane lho ke belakang. Iya, ngaten iki. Nun ngapunten nggih sinuwun. Iya ora dadi ngopo, Bagong. Iki ming nganggo training tenan to, nggih. Karang sing garing ming niki. Ndara Werkudara dawuh ngenten iki. Petro. Nun. Kurang gedhe. Petro. Meniroke kok ya dicacat lho. Petro. Wonten dawuh, wis suwana Jeliteng kakangku. Nggih. Kandha nek Gatotkaca lara. Gatotkaca ora madal sariring usada. Kresna kakangku tekan Jodipati kok nambani Gatot. Yen ora iso nambani, aja ngaku titising Bathara Wisnu. Aja ngaku yen to Kresna iku jangganing Pandhawa. Aja ngaku suwing para kadang Pandhawa. Aku ora sudi ngaku Kresna kakangku kuwi wong kadang tuwa. Padha wae ya, Wer. Padha. Asem iki. Nek ora ana kata-kata sing beda, ora ana wis ngono kuwi aku mau ngono kuwi. Gosek. Iki aku nek suwe-suwe mangkel ajar kabeh. Sing apik. Sing bener piye? Saiki sing bener piye kok? Nggih ngoten niku. Lah tegese padha wae karo Petro. Padha.
Padha. Hahaha, cengelmu kuwi ora. Nggih ampun nesu, wong ora sok nesu. Wong ki nek umure dawa aja sok kokean nesu. Ngoten? Dados niki kula kalih Petrus sowan teng negara Ndarawati ingkang wigatos mboyong lan sinuwun Prabu Ndarawati rawuh wonten ing Jodipati nggih kasatriyanipun Ndarawerkudara. Sakniki ugi lho. Iki aku lagi nganakake Pasewakan Agung Bagong. Bubarke. Bubarke. Dirampungi dina iki uga. Dilereni sinuwun Ndarawati kula boyong wonten kasatriyan Jodipati. Amargi Ndarawerkudara wanti-wanti. Ngenten iki. Petruk, karo kowe Bagong. Nek kanthi kowe tekan kene ora gawa kresna, tugel gulumu. Lho, piye? Apa ora medeni? Omong dikongkone kok tugel ndase. Wis, nek kula ora anu sowan teng kasatriyan Jodipati mboten sareng karo panjenengan, kula ngerti tugel gulune. Kusik aku tak takon karo kowe. Nggih. Gatotkaca iki lara tenan. Saestu. Diinfus kok. Apa pancen wis ra iso apa-apa? Pon mboten iso apa-apa. Nek dipangku Kang Ramane mung kedap-kedhip. Kula ya matur ndara geran apa niku mboten wangsulan. Memelas pokoke asli mesake. Ndarawerkudara nggih nek mangku mung karo mbrebes mili metu luwe. Mesake nek sampean mboten tindak mrika niku mengke nek Ndaragarkaca cilik nganti kebangetan le sakit, gedhe nganti enten napa-napa, sapa sing kelangan? Nggih to? Lah iya, lah nggih. Aku tak takon karo kowe. Kowe neng kono pirang dina? Waduh, wis sauntara. Lho, ora bali. Mboten, karang nang omah ya ora ana sing diliwet. Lho wong teng mriko mau nak mangan barang nunut. Lah iya, lah kok sik apa Gatotkaca tau tate lunga saka pringgondane? Wong lara lunga. Alon wae. Ha iki ra mutu suwe-suwe. Wong lara kok lunga iki piye maksude lho? Nuwun sewu lho, panjenengan ya panjenengan ya ratu. Panjenengan ya Nalendra. Panjenengan kok ngendika sapenae dhewe ana wong lara kok lunga niku. Akal-akale wong jenggo mlaku sirahe buyir kok. Kon lunga. Merga iki eneng perkara Bagong. Napa? Setija sowan. Ha nggih. Terus Setija matur karo aku. Matur napa? Yen bojone Setija ilang. Lho. Bojo kok ilang lho. Piye ta iki? Monggo Setija matur karo aku, ilange ana sing ngerti dicolong. Dicolong napa? Dicolong wujude Gatotkaca. Wah, lah iki gawe masalah iki. Tur. Kowe ngerti ta, Tru? Yen nang masalah iki. Masalah apa? Ndara Kresna paring dawuh nek Ndara Setija le sowan ning negara Ndarawati iki wadul karo bapakne nek bojone ilang. Ndara bojone Ndara Setija. Heeh. Sapa? Haknyonowati. Haknyonowati. Ilang jarene abdi. Nggih ta sinuwun? Iya. Sing nyolong blegere kaya Gatotkaca. Lah iki nang kene iki lha kok dadi kowe sowan ngandhakne Gatotkaca loro ki rak bingung rasaku to. Berarti sampean ndakwa Ndara Gatotkaca niku nyolong Dewi Haknyonowati. Lho, ora ndakwa, ning aku rak ya nelesih to. Mbok menawa atur Setija kuwi mau bener, sapa ngerti Gatotkaca sakwise nyolong Haknyonowati aja nganti didukari dening para Pandhawa. Tumuli etok-etok lara. Supaya aja nganti kawistara yen to lagi wae bar tumindak ing ora prayoga ya kuwi nyidra garwane anakku Setija Boma Narakasura. Terus piye nesu ra iki? Rasase. Nek nganti nesu malah dadi perkara iki mungsuhe abot-abot ya kok. Nek kowe nesu mungsuhe Ndara Setyaki ya yo wani ya Ndara Setyaki. Ora wani to kowe? Ya nek kepepet wani. Ndara Setyaki lho. Pangriyen lho, sampean ampun ngawur. Ndara Gatotkaca niku wis ana luwih saka 3 sasi luwih 10 dina. Niku sakit tenan. Kula tak nyuwun pirsa, Ndara Setija niku le apa jenenge bojone ilang ya apa? Ya apa? Wancine. Wancine apa?
Setijo wonten timbalan. Kapan Haknyanawati murca saka negara Trajutrisna tigang dinten kepengker. 3 dina wingi, Tru. Ndara Garukaca lagi parah-parahe kuwi ya. Agiar di rongsen. Ayo. Dirongsen. Petro, nun. Sesuk meneh iki nek suwane ndi rasa nggo Bagong. Aku wegah suwe-suwe krungu tembenge wong iki. Anggepe kok kraton dianggepe diangkane napa piye? Omong pating clebung sak penake dhewe. 3 dina ora mungkin. Ndara Garukaca lagi parah-parahe. Niku sing gawe masalah putra sampeyan niku. Ming padune sengit karo Ndara Garukaca, padune ora seneng karo Ndara Garukaca, terus ngarani Ndara Garukaca nyolong Dewi Haknyanawati. Ah bojone Ndara Garukaca niku luwih ayu kok. Dewi pergi mati. Anu sapa, Tru? Sapa? Tariem Bu. Sapa ta? Aku iki lagi arep akses e. Dewi pergi wae. Dewi pergi wae luwih apik luwih ayu kok. Ndara Garukaca kok direwangi nyolong bojone liyan. Saru monggo Ndara Garukaca menika Nalendra. Niku Prabu Setija sing pancen ora duwe rasa seneng karo Ndara Garukaca, gawe masalah karo Ndara Garukaca, didakwa nyolong Haknyanawati. Ora mungkin. Wah, iki ngene iki aku sing ora seneng kok. Njur sampenake dhewe. Kang putra niku kudu ditelisih, kudu ditakoni bener lan orane. Sampeyan aja miwatoni iso nampa ngendikane Ndara Setija ning ditliti Trajutrisna. Haknyanawati ilang napa mboten? Ya nek ilang tenan terserah. Nek ora, rameng bribek gawe masalah to sinuwun. Maning jajalanan sepertaning bawana iblis lan Bagong. Waduh. Tru Mudar. Kapokmu kapan kowe? Nek ngono kuwi arep piye coba? Aku senengane nek omong cangkeme ora tau iso direm kaya wong kendel-kendelo. Saiki nek diadu arep ngono kuwi piye? Bagong. Wangsulan Bagong. Nun. Kowe ngerti derajatmu ya apa? Kere. Kowe mung Ponokawan, kowe mung Batur, kowe ngarani yen to Setija kuwi matur goro karo Kanjeng Rama, anggepmu. Apa kira-kira aku wani ngungguli panguwasaning Kanjeng Rama? Apa ingkang ndak lakoni mau pancen kepara nyata Yai Dewi Haknyanawati ilang. Mongko aku entuk pelapuraning para abdi sing nyolong blegere kaya Garukaca. Lah kok dadi kowe malah ngarani yen to aku sengit karo Garukaca tu mulih aku golek cara supaya bribek-bribek ngurupake genening memungsuhan karo kadangku Yai Pringgodani. Ora ngawur. Cangkem batur kok ndrewili karo grojogan. Anggep apa? Apa kowe sak derajat karo Setija? Kowe ngelingono, kowe kelingan, kowe iki mung batur ngilo karo githokmu, ngilo karo kahananmu. Ora sak penakmu dhewe dilangap-dilangap tapuk mati. Ayo. Piye kok diem? Batune entek. Batune entek. Ayo omong. Mau sore lambene kaya horen kok. Bareng saiki ditantang Ndara Setija kok wedi. Omong, Gong. Ayo Kaki. Kowe iki nek omong sak penake dhewe, Bareng saiki kowe diwangsuli karo Setija, kowe meneng wae. Kowe iki wong gerang piye kowe? Nek pancen kowe duwe pawadan sing bener, Setija mung gawe dadaning pasulayan. Buktekno, aja meneng wae. Iya. Kene iki deg-degan malah dikeplaki. Marai sikile gringgingen. Ter ngono. Sing ter nggon apa le? Ah ora ngomonge. Aku iki mancing Petro iki senengane ora. Nuwun sewu kula mboten ngarani. Apa dianggep aku wis budhek ya? Apa dianggep aku wis utuh? Apa aku ora krungu? Tembungmu mau kowe ngarani karo Setija. Saiki wis sing ngene. Gatotkaca ora usah etok-etok lara. Kanjeng Rama ora bakal tekan negara ing Ngamarta utamane ning Kasatyan Jodipati. Aku ing nggondheli Kanjeng Rama tak lesih perkara iki. Lho, lha piye ta iki kok malah dadi masalah iki? Nuwun sewu, Ndara Gatotkaca niku sakit. Ndara Gatotkaca niku gerah. Lara sinuwun Setija, kula mboten goro.
Apa dianggep Kanjeng Rama percaya karo ucape abdi batur kaya dapurmu? Yen pancen Garukaca kuwi lara tenan, yen pancen Garukaca kuwi lara tenan, mestine ora utusan karo wong-wong kaya kowe. Kanjeng Paman Jodipati mesti rawuh dhewe ning negara Ndrawati matur kelawan Kanjeng Rama. Kuwi apike kaya ngono. Kanjeng Paman Jodipati ora iso ngluhurake derajate wong Ndrawati. Malah semune ngidak-idak marang derajating Ratu Ndrawati Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Utusan kok gedibal kaya dapurmu kuwi. Ayo saiki ngene. Kowe bali ora? Weh, wangsul ning sareng kalih Sinuwun Prabu Ndrawati. Ora bakal tekan kono. Ora bakal rawuh ning Jodipati. Lha pripun Sinuwun Kresna pripun? Niki pripun kok putrane kok muring-muring? Niki pripun Sinuwun Kresna ampun kendel mawon. Kanjeng Rama aku sing dadi wakil. Kowe bali. Iya, Tru. Ya iya mulih. Lah arep ngopo wong awake dhewe? Nyatane awake dhewe wis dikon bali tur ya ming batur kok. Kowe nek arep mulih-mulih, Tru? Lho. Kowe arep ngopo? Arep gelut to? Lho. Karo sapa? Karo kowe. Engko sik to. Kowe iki ora ngawur. Arep gelut kok karo aku iki masalahe apa? Kowe nek arep mulih-mulih ya. Wase kula wangsul ning kudu mboyong Sinuwun Ndrawati. Peno kowe mboyong Kanjeng Rama. Nglangkauna Bathang Istijo. Babu, gong. Sadar ora kowe iki? Kowe rasa cerewet kowe nek wedi minggat to. Wis tak tandangane dhewe. Apa rumasane padake Bagong ki wong jire, wong loro saudon telu saurupan. Urung tau ngerti lakon Bagong Gugat to. Tayangane tak telukke jo. Lho. Aku dadi kowe nantang karo Bagong. Nek aku ora iso nggawa Ndara Sinuwun Ndrawati mboyong Sinuwun Kresna tekan Jodipati aku ditugel gulune mbangane mati kodhok ning kasadean Jodipati mati ning kene tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo aku Sing tak wedeni apamu? boyongen Kanjeng Rama sing iso bedah dadane Istijo. Oke, nek pancen kowe nganake sayembara, aku ya iso nganake sayembara. Aku gelem bali. Waton kowe iso nglangkahi kuwandane Petro Kantong Bolong Gong. Ajar lho iki ora melu-melu kok kon dilangkahi kuwandane. Piye sip to? Sip dengkulmu mlocot ora. Wani ora? Ora. Oh, nglangkahi kuwandane Baladewa. Cenggele. Sapa-sapa ditotohke. Seneng tenan aku nek ngene iki yakin. Asli aku mbok ora bayarane puas aku pokoke. Wis yakin. Bombong atiku. Nek pancen nantang karo aku ayo metu njaba. Ayo metu njaba wani kowe. Mesti wani kowe. Kok njaba iki dosa. Aja sok ditok. Aku tak antem sirahmu mudhar kowe ora. Senengane kok ora minggat sing arepe Sinuwun Prabu Ndrawati aja langsung sono pen mono kapan tak glandang metu. Oke, monggo kula jerakan medal dari Sinuwun.
Koko Prabu. Ngantos kedadosan kados mekaten lampanipun kula sampun batin Petruk kaliyan Bagong sowan menika estu-estu dipun utus dening pun Werkudara. Lah iya nanging puguh stijo ndakwa yen to Gatotkaca ing ngidra kelawan Hagnyalawati. Yayi perkara iki aja nganti gawe geger. Wirang bebarang saru dilulu ing atase Wadyabala Trajutresna mengko nganti peperangan kelawan Petruk apa dene Bagong. Yen to nganti stijo kalah, Siadi uga bakal kelangan. Mergo kuwi atmajamu. Nanging semono uga yen nganti Petruk kelawan Bagong iki mengko keseser ing ayuda, tegese cilik loro gedene tatu. Inggih. Siadi uga bakal nampa pitakonaning kadang-kadang para Pandhawa. Kasinggihan mekaten Setyaki wonten timbalan. Mara ndak utus aja nganti dadi daretah ingkang gedhe. Atmajamu stijo Bama Narakasura prenggakno ingkang luwih becik ya Dimas. Iki ngestaken dawuh. Apa dene Petruk lawan Bagong endakno kampurkane luwih-luwih Bagong merga Bagong kuwi atine brangasan. Nggih ngestaken dawuh. Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa. Wong ngorok kok ces karo du. Koko Prabu, nggih. Nuwun sewu dipun jampilaken Kakang Udawa menika. Wah, iku rumangsaku patih kok rumangsa. Nggih, wonten dawuh nggih. Monggo sinuwun. Jeluk saking dampar jeluk-jeluk. Aja ngawu gawar ngawur budhana kang padha sebo. Ingsun kondur ngedatun kawula nun ngestaken dawuh. Samba wonten timbalan. Derek nopun Rama, nok ngestaken dawuh. Monggo Rama kula dherekaken mlebet wonten salebeting kedaton negaring Ndorowati. Iya, Samba kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining pananggilan. Sanata sukundur ngedaton jeluk saking damparan karo kenampit gamparan gading kadheraken sanggaring peromban cedi. Manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Gawe tinggal saking Mandra tindak nyosri Nararata. Lamun katinun saking Mandrawa kaya tansah gumebyar busananing Sri Naranata wau.
Undanging Prawadyabala Pasur tambur miyang suling pepandhen dalutek miwa bandera kakandha warna-warna pindha jala dhyana sri kawuryan ngantos ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang paman nggir wonten menapa nadyan kula pun nyayah griwa cemadung dawuh Gusti kula ingkang sinuwun kepareng miji dhateng piswanipun para wadyabala tradu tresna kula cemadung dawuh Grun kula cemadung dawuh Gusti kula cemadung dawuh wonten paridamel menapa lan badhe wonten dawuh menapa sinuwun Paman Pancatnyana wonten timbalan rumangsa wis pepes bayu kang tapis bareng Yayi Haknyalawati langsung negara ing Tradu Trisna monggo nalika semana ana abdi ingkang caos pelaporan kelawan aku yen to ingkang nyidra kelawan Yayi Haknyalawati citrane tan prabeda kaya dene kadangku Yayi Gatotkaca waduh menika sampun nerak pacak nerajang perbatang monggo nyatanipun antawisipun Tradu Trisna kaliyan Pringgondani menika mboten winates menapa-menapa namung winates Tunggarana. Ewadene Gusti kula ingkang sinuwun Anak Prabu Gatotkaca teka Wentala tumindak ing kados mekaten. Nanging kabeh aturku marang Kanjeng Prabu durung sakutuwe didhahar dening Kanjeng Rama. Ketitik Kanjeng Rama isih nganggo petungan sing genep. Aja nganti keseluru tembe mburine. Nggih, lajeng keparengipun babak anglayoni jujul hanusuli. Durung rampung nggon ngrembug marang Yayi Gatotkaca nggone wis wani nyidra kelawan Yayi Haknyalawati. Kedadak sowane Panakawan. Ngandhake yen to Gatotkaca wis antara pitelung candra tungklunggane dina samengko iki. Yayi Gatotkaca nandhang raga, tegese nandhang lara. Wah, menika namung damelanipun tiang-tiang Pandhawa. Menika namung damelanipun wong-wong Pandhawa ingkangipun badhe nutupi dhateng kelakuanipun atmajanipun piyambak inggih menika pun Gatotkaca. Sampun ngantos pitados nggih. Malah sak mangke kula gadhahi pemanggih yen to pancen niyate anak Prabu ing Pringgondani menika sampun dipun botohi dening tiyang sepuhipun. Mula ingkang saking menika sowanipun utusan saking Jodipati menika kedah dipun taliti lan kedah dipun dangu ingkang langkung cetha. Menapa inggih Gatotkaca menika nandhang raga menapa mboten napa menika namung samudana. Ingkang sakmangke kinarya nutupi dhateng gedhoanipun Alendra Pringgondani. Mula kang saka kuwi Paman Pancatnyana gandeng utusaning para Pandhawa utamaning Paman Werkudara Jodipati ora wujud satriya nanging wujud Panakawan ya kuwi Petruk lan Bagong. Ranggeten bandanen tangane krincungan sikile. Mbok menawa sarana disiksa mengko Petruk karo Bagong bakal bloko. Piye sejatine lelakone adhiku ing Pringgondani?
non ngestaken dawuh lajeng pangkatipun para wadya bala traju tresna benjang menapa paman ora ketang sambung apa cara lintang tumliya mangkat dina iki lho nggih ngestaken dawuh Adipati Ayagriwa wonten timbalan sinuwun aja tikangelan budhalo golek ana apa kawan ngendi ketemu bandan tangane krinjungan sikile leboke pakunjaran lho nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal panjenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik yayah wadya bala traju tresna Pacarian putra lamun kawekasan Yeka wisanggeni maya Wisnu Pratinta Wisanggeni maya Wisnu Pratinta Iki sing diarani tembung kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Gong. Wer, Kowe takoni kok malah meneng wae ora. Ora, aku tak takon karo kowe jane maksudmu apa? Sirmu apa kowe wani nantang karo Sinuwun Setija Bama Narakasura? Wong urip lak jajak-jajak ta, Tru? Jajak-jajak piye? Maksude jajak-jajak iki kekuwataning Sinuwun Prabu Bama iki sepira? Lho, awak dhewe perlu ngerti. Kowe ngerti ora? Sinuwun Prabu Bama Narakasura iki putrane Sinuwun Prabu Ndarawati. Wis paham. Panjenengane kuwi digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kedunungan Naji Pancasanya. Lho, dheweke iki ora iso tekan ning pati, ora iso mati. Kena lara lubuting pati piyai sepuh do ngendikake ngono kae. Lah kok wani tok tantang kuwi kok iki tekan Ndarawati iki utekmu tok tinggal ngomah wae piye? Masa sira ora utek dhewe-dhewe, Tru? Kan ya ora mungkin to mesti bergabung dadi siji. Ha ya nek ora tok nggo, ngono lho. Sing arep wani karo prajurit Traju Tresna sapa? Nek kowe wedi aku wis omong bola-bali to, mulai kono. Matur Ndara Werkudara. Raden, Gusti, Ndara, kula mboten kelakon mboyong Sinuwun Ndarawati. Ora, wah Petruk kok kan cangkem bres. Modar kowe. Kowe modar ning Jodipati ora kanggo gawe dikongkon ra entuk gawe. Mati nang kono karo prajurit Ndarawati dinengke wae. Ning nek aku lho wis dikongkon dipercaya karo Ndara Werkudara. Mati nang negara Ndarawati, takokke mesti Petruk, Bagong Nedi. Bagong pejah Ndara Nedi. Ndarawati mergane gelut prajurit Ratu Tresna. Petruk, kuandane Bagong digoleki dipendhem ning Taman Makam Pahlawan.
Nek arep dipendhem ning taman Makam Pahlawan iki sapa? Aku. Iki. Awo mung kaya kowe kok dipendhem ning taman. Dipendhem. Rasa kesusu ora ditendhem. Dipendhem ning taman Makam Pahlawan iki lelabuhamu ya apa? Lho, Labi Ndara Werkudara perang karo Ndara Stija. Sawadya balane sing ngakon perang sapa? Aku. Ah sing ngakon kowe kok sing rumangsa mbelani Ndara Werkudara ki niatmu piye? Ngene wae, Truk, rasa aku ceramah. Aku males e. Kowe wani ora? Hah? Nek ora wani kowe bali yo, tak tandangane. Nek aku bali kowe nandangi prajurit Redutresna, kowe mati. Engko nek kowe mati aku ora mbelani dikira aku ki ora tresna karo Adi. Ah, kene iso mikir. Ambek dibelani. Nek belani kowe karo aku mati bareng. Prajurit Redutresna kuwi ngerti ora, Gong? Buta-buta. Masa? Heeh. Ora manungsa to? Ora, panganane daging. Padha no. Aku makanane ya daging, ayo. Nek ra mateng, ha nek kono mentah. Aku mentah ya sok doyane. Antil mencelat kowe. Ya meng kala-kala. Nggo selingan, wong kira dhewe-dhewe ya. Ha iya. Ya wis lah, gandeng wis wani ya kalah cacak menang cacak dadepi wong loro lho, Le. Oke, rasa wedi wis to. Nek kowe semelang aku seneng arep. Ya, aku sing ngomong, sing gelut kowe. Ya padha wae ora. Nek ra kowe rasa kangelan ngomong, ngomongnya mung paitan abab ya. Pira wen, kowe meneng wae. Engko nek pancen Ndara Stija kuwi duwe niat ala karo awake dhewe, mau ora wis ngendikake nek Ndara Garukaca dikira nyidra Dewi Nyanawati, ya ta? Heeh. Monggo Ndara Garukaca gerah. Ha iya. Nek pancen meksa kaya ngono, aku ya njaga nama baike Ndara Garukaca to. Lah iya. Wis saiki dinteni kene sapa sing ketok? Tandangi wis to. Kalah menang pokoke wani, sing penting wani. Oh iya. Mati urip kagungane sing gawe urip. Iya. Rasa semelang ro mati to. Wong semene akeh iki mung do antri modar tak andane. Ning tenane ya ngono ya, Gong. Ha iya, mati kok wedi ora. Kowe wani urip ki kudu wani mati. Nek ora wani mati mbiyen rasa urip. Bener, kandhane kok celingak-celinguk ora. Mati ki ora iso urip meneh, Gong. Kowe sing ngomong sapa? Anggere tobati ya urip. Ngeyel kowe maning ora. Kowe pokoke dinteni kene ya, tak enteni ya kancanane, Gong. Nek kira-kira kowe kalah, aku sing maju. Maju bareng mana dhewe-dhewe? Ya maju bareng. Pokoke gotong royong. Ya, gotong royong ya manut. Papa keperanggul mungguh ngayuto kepapa bawatnya bentar kepapaknya mungguh ngaloko Gong. Sapa iki, Tru? Ketakoni sajake prajurit Ratu Tresna. Nuwun sewu Gladiwana nggulang tepang. Nitik busananipun sampeyan niku nuwun sewu mboten padha kali kula. Busana sarwa sae sajaipun piyayi. Ya dasar Purnyata. Aku abdining Sinuwun Prabu Stija Bama Narakasura. Oh tenan to? Heeh. Sing mburi nggih nggih. Ya, aku ya abdining Stija Bama Narakasura. Asma jeneng. Takon karo aku Tumenggung Prawara Kendra. Tumenggung Prawara Kendra. Sing mburi? Aku Tumenggung Baron Sekeber. Waduh. Jenenge wis medeni ya, Tru. Heeh.
Baron nggon aku kae watuk terus. Ya wis ben ora apa-apa. Aja dipadhake kaya baron kene karo baron kono iki beda. Iki sapa matane kaya nduk ceplokan. Takon karo ki lho. Iya. Nayaka Ndrawati. Lho. Nayaka Ndrawati. Nggih. Senopati. Satria Garbaruji Raden Setyaki. Mboyo arah aneh-aneh, Gong. Men rada gleleng. Lho, aku wis tau ketemu karo Raden Setyaki. Oh ya Udawa. Aku wis tau ketemu karo Patih Udawa. Oh ya Raden Samba. Aku ya wis tau ketemu. Ya wis Bagong ngono wae lah. Kene ora urung aku jenenge ora. Kowe Bagong. Nggih. Sampeyan Tumenggung Prawara Kendra. Iya, sing mburi. Kakang kula Petruk. Yen ngono kecekel nang kene. Lho, kok kecekel sebabe? Aku diutus Sinon Prabu. Setijo Bumanara Kasura goleki jenenge Bagong karo Petruk. Nek wis ketemu kon bondo tangane kon ngerincung sikile. Mula kowe ora usah bonggo, ora usah selak. Mapano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Leboke paku jaran tak siksa. Lan nampa pandanganing Sinon Prabu Setijo Bumanara Kasura. Bagong lan kowe Petruk. Ing Jojong kuntap lir kinetap duka yayasinepe. Netra kocak ngundarandir. Bong. Nek medhendeng ki tangan siji wae. Sing arep ngomong tangan ndi? Ora usah cerewet kowe meneng. Iya. Sapa jenengmu? Tumenggung Prawara Kendra. Sing mburi sapa? Baron Sekeber. Kowe nek omong nganggo wewaton, Mas. Hah? Aku ki menungsa. Ayo tak takon karo kowe. Salahku apa? Luputku apa kok aku arep bondo? Hah? Kowe keprok watu ndasmu meneng wae. Muni ya. Kowe matur yen to Raden Gatotkaca lara. Pancen lara, tenan-tenan lara nang Jodipati. Monggo iki mau Trajutresna klebon maling. Maling apa? Dewi Haknyarawati. Terus didakwa Raden Gatotkaca sing nyolong Dewi Haknyarawati merga ana abdi sing ngandhake blegere karo Raden Gatotkaca. Ngono to? Dasar Pranyata. Mula aku kon ngrangket kowe bakal ditakoni supaya kowe jujur. Gatotkaca ki lara apa ora? Kowe lah menungsa ra tatanane. Kowe nek tak kandhake bapakne Gatotkaca sing jeneng Raden Werkudara diremuk kowe. Anake lara kok ora dipercaya. Wose aku menindakake dawuh kudu mbondo karo kowe, ngerincung karo kowe. Nek ngono kowe arep meksa karo aku? Yo, carane sapi mang jagal sik, Mas. Aku menungsa kedunungan rasa kok arep dibondo tanpa salah, tanpa kleru. Kowe iso ngalahke aku? Sasat iso njero langit. Lho, wani karo aku. Lho, wani karo aku. Sing tak wedeni awakmu. Siap lho, Tru? Lho, kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo? Aku mung nantangke kok. Wani lho rasa wedi. Oke, rasa semelang wis kebacut kaya ngene kok. Wani karo aku. Sing tak wedeni awakmu. Leno pangil tebak dadamu ning marganing patimu. Tinjung akhirat nyawamu. Prawara Kendra. Baron Sekeber. Piye? Kowe ngerti aku iki asline sapa ta? Aku ki Bagong. Bagong ki sapa? Bagong ki anake Semar. Wis ngerti Semar? Urung. Waduh, cilaka iki. Pilar medeni piye ora ngerti Semar itu. Ayo ora usah diwedeni terus bres-bres ngono wae. Oke, maju. Dibantanganku ora nglinding dasku. Dasmu. Tak guroni kowe, pecah siramu. Kene margane matimu, Pak. Maju terus.
mesti. Cocok tumbak jebol jajam. Kebablasan. Lho, iki urung-urung kok wis nggawa warit. Ndak rampung-rampung. Ora tak bacoki mbaka siji ora ana rampunge. Lho. Kowe lah dalen ngono kuwi sing gendak sikara karo adikku yaitu Menggung Baron Sekeber dasar para nyata. Sapa kae mau jenenge? Prawara Kendra. Sune rasa ngel-ngel jenenge ya. Ling-eling rekoso. Ya. Yo. Ayo, kowe arep ngopo? Ayo. Kowe arep gendasi karo Panakawan arep bondo Panakawan. Aku wong ora salah, aku wong ora luput. Wong ora salah, wong ora luput ki diayomi karo sing gawe urip. Mati ta baca siramu mocer kowe. Truk. Truk. Keseran le nuncepke. Angele ndudut. Wis senengane kemempengen ning goblok. Menang. Ya. Menang lho. Senengane dadak ngrekasake sedulur kok kowe ora. Terus ndasku sing lara terus. Ha piye carane ora sikep sirahe lara, meneng wae. Meneng wae ya. Ya kurang sithik iki mung kari pucuke. Pucuke iki aja kon nyangkol. Karang jenenge wae aret. Pucuke iki mesti nyelekuwek. Ah iya. Iki mesti entuk watu iki. Ayo watune diru. Ya didhanake sithik. Iya. Kowe nek ndak raduke iki angel to. Ah iya. Iya. Kowe. Kene iki mung sithik. Ah iya. Mung sithik kok iso angel ya. Heeh. Dunia ini penuh dengan lika-liku. Maju terus le. Amos, sapa mau jenenge Prawara Kendra. Ayo, kowe aja mlaru, Ndra. Ndra sapa? Prawara Kendra. Ha iya to ya ngono. Mati jeneng aku ora kowe. Biar kowe, biar ora
mempeng nggo warit kok nglesak. Ketonyo terus endasku terus. Asu. Lah ngopo? Aku nggo warit kono nginceng siraku dis. Anggere tak antel minggat. Ora kena. Antone dis anggere tak antel minggat. Suwe-suwe ra ya buyer. Ah iya. Nglecak dhewe aku. Mloso nek perang ki penuh kudu iso endo. Kaya aku mau lho, tubruk ngewa endo nengen, tubruk nengen endo ngewa. Kono. Nek diantem endo, aja meneng wae. Siap. Sehat to? Sih. Aja kuwatir. Go meneh arite, maju meneh kok. Sesek meneh, ora apa-apa. Aku jane ngene iki sok mesake sing nabur lho, Tru. Ah iya. Lagi omong dicek-cek dlantang. Mesake kanca-kanca. Ora apa-apa, kanca-kanca ki pancen apik nek disiksa kok, Gong. Oke wis, ora masalah ya, ora masalah. Ayo, kajian dene aku ya, Ket. Ngopo kae? Ngopo Gong? Ana gendruwo e. Gendruwo ndi ora? Masih yakin aku ora ngapusi aku. Bola Trajutresna setan barang to? Ora. Endi to kae? Kae lho. Kae buta. Gedhe senane, Tru. Ah iya. Piye wani ra? Asli nek musuh kae mbok modar nek wani aku. Ha kene ra ono ya ra wani. Hai Adipati Yayagriwa. Adipati? Ya cedhak yo. Oh, nek cedhak ngene iki ora apa-apa, Gong. Rene yo. Wedi, rasa wedi ra. Rupane medeni tenan, Tru. Udus. Ora apa-apa mripatmu iki cokan tanganmu iki tutu ora sampe nutupi mata. Deloken lho. Lho. Ush. Raine lho, Tru. Ora ini medeni kowe ro dheke. Udus. Heeh, wangi lho. Wah. Kon ngilu ya gelem ngono lho, goblok banget. Sapa wi? Ayo, Pono kawan. Kowe gelem manut karo Wadyabala Trajutresna apa ora? Ora gelem manut mungsuhmu dudu sapa-sapa. Nanging mungsuhmu aku Adipati Yayagriwa. Aku buta sak perbata siwineming kowe. Oh, ladala pira. Kowe ora jam-jaman njaluk mati tak potang-potang awakmu kelakon penjangkamu. Mangkiriyen rasah mangkiriyen. Kula tak rembug perkara iki ora sah rembug-rembugan ora gaglak. Mlayu kok. Mlayu modar tenan. Butane gedene ra jamak-jamak. Monggo wis ngamuk tenan Petruk ora minggat. Kok poteng-poteng awakmu. Wah, sir-sirane aku. Ha iya. Mulih wae le ya. Neng Jodipati ya, neng Jodipati. Matur Ndara Werkudara apa perlune, Tru? Nek ora ngono, ndak ora rampung-rampung. Engko aku sing matur Ndara Werkudara kowe ngiyoi lho, Gong. Ku ndak dikira ora ono seksine. Heeh. Ya.
Ora Ndara Werkudara takon, "Petro, apa kabeh sing tok lakoni kuwi tenan?" Kuwi muni, "Kula seksine Ndara." Ngono lho, Gong. Heeh. Ngopo ele kok kaya lungkrah? Konangan Satpol PP. Endi? Nolea ta? Diar. Wis patine awake dhewe nang kene le. Rono ketemu buta gedhe, rene ketemu sing tunggu Ndarawati kadange Werda. Ki mesti engko Bagong, Petro. Kowe gawe rame negara Ndarawati anggep apa? Kowe derajateng ponokan gawe geger negara Ndarawati. Mrene. Loloi nenggala cangkemmu kowe nyus. Aku tamburi wae. Muni ngono tenan po? Biasane ngono kuwi. Dadi diloloi ya cangkemmu. Tatakonane alon-alon ndak duka. Heeh. Nyun ngapunten sinuwun. Jumeneng wonten ing mriki aku ndelok Ledo perang. Nggih. Tata-tata lho, Kang. Petro. Nun. Melayu kowe. Nun. Melayu apa? Ora kok ki anon to, Tru. Kono ki aku iki ra krungu nesu tenan. Melayu ngopo? Mengsah prajurit Raju Trisna sinuwun. Terus prajurit Raju Trisna janjane kula ora marahi ning sinuwun Stijo niku pancen nuwun sewu mulang sarak. Kula wis ajeng bali teng Jodipati kok prajurit Raju Trisna methuke kula Petruk Bagong dibontotane krincung sile disiksa takoni Garutkaca lara tenan apa ora? Sing muni ngono to. Ndara Stijo dawuh kalih prajuritipun, ya Gong. Aku ora ono pas kuwi. Sing jinyik nang ngarep mau sapa? Kok muni ora ana? Nggih, pancen leres ngonten. Terus kok mlayu apa? Sing maju buta gedhe. Buta gedhe sapa? Sapa Gong mau, Gong? Sapa to? Kowe sing apal kok? Adipati sama Minajingga. Adipati Yayagriwa. Adipati Yayagriwa sinuwun. Lho. Nek ngono Stijo ning negara Ndarawati iki nggo prajurit pirang-pirang? Nggih. Nek perkara karo dibonto karo Stijo aku ora melu-melu. Nek prajurit Raju Trisna melu-melu gawe geger negara Ndarawati, aku ora trima. Hati-hati kok, hati-hati kok. Aku tak lungase ya, Tru. Nek diloloi lenggala, dadi diloloi kowe. Nggih pancen mekaten sinuwun. Pancen leres mekaten. Lajeng kersanipun Nek kowe nganti mati aku kelangan. Nek Stijo sing ngajar kowe aku meneng wae. Mergo perkarane karo Stijo nek prajurit Raju Trisna melu, aku ora trimake. Oh, nggih. Tan trimanipun ya kira tak ajari. Ya. Estu napa? Iya. Ha niki wonge. Yayagriwa. Krungumu apa? Goblok kowe iki. Bagong tak ajari. Muni ngono kok. Aku salah apa, Petra? Aku salah apa? Aku kan balamu, aku harus diajar. Ya ora usah nangis ngono kok mewek-mewek ora. Lambemu ombo nek mewek iki elik banget ora. Ora. Kowe ketoke kancane arep mateni aku ora jane ngono kuwi. Wong ora sida kok. Ora sida kebacut lara atiku. Ngopo Bagong nangis ngopo? Mboten kok. Mudar. Kapanmu kapan? Takoni Cilaka kowe ora. Takoni Ndara Baladewa ngrekasa. Yayagriwa ngoyak kowe. Nggih, ngoyak kula. Mundur. Mundur. Tak papane Yayagriwa karepe dhewe. Ayo Gong, mikir. Yo. Buta Raju Trisna iki. Iya, dasar kepara nyata. Mamak mripatmu kowe. Ora basa karo aku. Ora weruh, aku iso. Aku weruh kowe sinuwun Mandura. Lah, kudune kowe basa tata krama karo aku. Aku kadange tuwa Yai Prabu Ndarawati. Iki nek negara Ndarawati, kowe nyak-nyakan ning kene ketemu karo Nata Mandura ora basa, ora tata krama. Anggepmu apa? Kowe ndelikke Petruk, kowe ngayomi karo Bagong. Pancen tak dodo. Kowe ponokawan. Nek perkara Stijo ana perkara karo Petruk karo Bagong, Stijo namungke perkara, Stijo aja ngetyake para wadyabala.
Iki Ndarawati ora nggo jak-jakan sampe dhewe. Sing baku aku bakal nyekel Petruk karo Bagong. Wan nyekel karo Petruk karo Bagong. Iya. Nek iso cekel arep tak siksa supaya ngaku Gatotkaca. Kuwi lara apa ora? Tegese kowe nyiksa karo Petruk karo Bagong. Kowe meksa karo para kawan. Tok kon ngaku yen tok Gatotkaca ora lara. Ngono ta kuwi? Iya, dasar Purnata. Ayo saiki minggat. Bali. Bali piye kowe bali? Bali menyang ndi? Traju Tresna. Ratu Gusti Mujak bali. Perkara iki arep dirembuk karo Yai Prabu Ndarawati apa dene panjenengan ingsun ana ing Pandura. Wong Traju Tresna ora jak-jakan ning negarane wong liya. Ayo bali.